samyo wawancara kawedhel. Adi, Adi wulungan duku. Apa Kakang Gagak Sito? Iki awake dhewe duweni kewajiban kang abot. Awit supaya suwan ana ngersani Sang Buminata ing Wirata, nyuwun Dewi Durgandini ing sumedya kaboyong ana ing pertapan Giri Sarangan. Kang besok akhir tembini bakal tak kadhau pagi marang sesembahmu Sang Wiku Muda Begawan Palasara. Saiki aku manut karo Kakang Gagak Sito. Prayogane apa Kakang apa aku ingin manjing ana jroning kraton sawan ngersani Sang Buminata. Di yen nganti kowe karo aku mengko sawan kabeh mundak kurang prayoga ya kudu salah sawiji lire. Ngrumangsanana yen aku karo si Adi kuwi sipate sipat iwen. Mengko mundak ora di penggalih aturku malah bisa kelakon ana panyakrabawa yen aku karo kowe kaya dene wani nggawe praja ing atase mung sipat iwen marak ana ngersa dalem Kanjeng Sinuwun miyak paseban. Lah mung saka penemumu aku dhewe yen sowan ora bakal manjing ana stinggil binatur kena mundak nimbulake lingsem penggalih dalem ing atase nalendra binatara kok dadi tamune sipat iwen kaya awake dhewe. Mbok menawa iki mengkono bejane aku bakal terus sowan manjing kedaton sing aja nganti nglingi semaki marang Sri Buminata. Oh iya. Ya mung saka welinge pun Kakang Adi tak percaya tunggu ana kene. Aja pati-pati lunga yen aku durung tumeka nang ngarep paramu. Sepisan iku Kang angka loro. Aku iki mengku yen bali teka nang ngarep paramu tok takoni aku meneng wae. Gambarake yen penuwunku bakal ditompo lan lakune awake dhewe oleh gawe. Nanging yen pun Kakang iki mengku bali mrene tok takoni semaur terang yen aku ora oleh gawe. Kelingan apa ora di? Ya wis kelingan, Kang. Yen kelingan ya tunggune sawetara aja nganti kedengangan marang para nara praja. Mengko mundak kurang tanggap ing panemu dianggep yen kowe kuwi iwen alasan. Orang ngerti ya sejatine kowe karo aku ora tanpa purpo abdining pandita Kang Gentur Tapani. Wis, bab kuwi mengko aku sing jogo nang awakku dhewe aja nganti aku iki mengko kewirangan. Ora liwat sing prayoga ngati-ati aku tak marak sowan manjing kedaton. Duga prayoga marang Kakang sing ati-ati lho Kang. Iya. Aja nganti kedaluwarsa ora-orane di. Maning noto berbuti Gowaleksono liring kang Gowaleksono mangkono bawono langgeng sinunggi data naura
ora bakal kesamaran yen iki pisuane sekabat ing ngiri sarangan. Jeneng sira sekabat wulung opo gagak seto kok dadi ora bareng karo adimu si wulung Andoko. Ing mongko sak mangsane ingsun sowan ora ana ginggange sak rikma pinrasasra. Amit sewu sinuwun. Amengku dumateng kalenggan dalem mbok bilih menika mangke kula kekalih sowan tentu kemawon saged andamel ling semipun Gusti Nata Agung. Pramila kadang kula pun wulung Andoko kula tilar wonten jawining kraton Wirata. Padha basuki gagak seta pangestu dalem Kanjeng Diwaji kados mboten kirang setunggal menapa. Kula kepareng aturaken pabekti mugi kunjuk wonten ngandhapada. Uyuh wis ingsun trima. Apa marmane jeneng sira sowan ana ngarsane ingsun? Duh sinuwun. Tadah deduka dalem. Pisuwan kula ingkang sepisan ngemban dawuh saking Sang Adya Penemban. Tinanggenah ngaturaken astuti wonten rasa dalem Kanjeng Diwaji. Aduh, ya wis ingsun pundi ana mestaka muga tansah dadi jejimat ingsun. Menawi sampun katampi ing wasipun dinten menika kepareng mboten kepareng. Wiswanipun ngabdi dikaken nyuwun ing putra Sagedaton kaboyong wonten ing pertapan Giri Sarangan. Jalaran sesemban kula sangat dipremban Pandita Muda Begawan Palasara kendran saking Giri Sarangan tanpa taliworo. Kendranipun sesemban kula saged enggal timbul menawi to ing putra sampun kaboyong wonten ing Giri Sarangan sepisan menika ing angka kalih. Kapireng saking katebian menawi tokeng putra menika prasasat kangge pengelamar para ratu-ratu mancanegari. Mengkukuwatos menggah saking penggalipun Sang Adya Penemban Begawan Sagri. Senajan to putrane ingsun kaboyong nanging saknyatane Sang Tapa Muda dina iki kendrane saka Giri Sarangan mekaten. Oh iya to. Malah bisa nimbulake lega pamikir ingsun jalaran. Yen putrane ingsun wis kaboyong ana ing pertapan Giri Sarangan ora bakal kelakon kanggo gawe penglamar para ratu-ratu mancanegara. Awit ngerti yo. Iki jabaning kraton ana perang gedhe kang swara katon gumuruh solah bawaning para wadyabala kaya gabah dinteri. Amarga senopati-senopati ing Wirata ngarepake raja Sewunegara kanggo wadyabala dhewe-dhewe. Mesthi senajan to jenis sira ora nyipati wis midhangetake yen to sambate para senopati sang ing ketaman gegaman sing kena pusaka pating gelembur pating jalrit ing wis ora bisa ngukup mung pating glereng swarane. Nanging miturut seko pekabaran kang wis ingsun trimo iku dudu senopati Wirata malah kang akeh kang nemu bebaya kang manggih bebendu senopati-senopati seko Mancaprajo ya gawane para ratu Sewunegara. Wis to gagak seto ayo ingsun derekno manjing kedaton bakal ingsun paringi prisa atmajan ingsun lan jeneng sira supaya midhangetake dhewe ature putrane ingsun Durgandini. Matur sewu sembahan. Kula pareng kula dherekaken tindak dalem Kanjeng Sinuwun manjing kedhaton mengkono gagak seto.
nutyo ayu utama. Gambar rum sangku sumo es nyokat oler angen bre manis kang ngambek wadono latin yang manggis karangan kula ngaturaken pangabekti Kanjeng Rama. Nggih, Dur Kandini, ingsun trima sira ngaturake pangabekti pangastuti ingsun tampanono. Kula pundi wonten mestaka mugi dados sejimat Rama. Kula ngaturaken pabekti sinuwun. Iya, Mban, ingsun trima. Menika sinten Rama? Iki abdine Penemban Begawan Sakri. Sekabat ing sarangan manuk kang pinaren aran sekabat Gagak Seta. Oh, inggih. Duh. Surapati nduga temen sesembahmu sinuwun Prabu duwe manuk semono gedene. Cagak-cagak kanjur kepiye kae ana manuk kok semono kae apa ora memeng le nyekel. Wis cacali. Rasakno gek gustimu piyayine cilik kaya ngono kok iso nyekel manuk. Semono gedene ngarak ya. Kae kudune sing nyekel aku. Ayo nek lumrah mono aku kaget aku lah kok dadi semono gedene. Menika kukila umum menapa nggih pancen pujan kuwi kelangenan nggih sarangan seneng aku. Nek aku duwe kelangenan kok ngono pancen. Maremake. Kaget nyawang kok senengi kok ora jamak. Toblas. Mongko tak rasa-rasake anu kakangmu kaya duwe manuk. Turmangsaku kaya-kaya ki wis pol. Ha kaya mesti isih ana sing luwih gedhe meneh. Kuwi apa sing diarani derbombok apa kepiye? Manuk kok semono gedine kan nyucuk apa ora? Marai mluwok. Mungkin ngomong ake sing ora-ora apa ya manuk kelangan pendito kok nyucuk wong sak karepe dhewe. No, ora nengonglong-nengonglong. Aku pancen rada seneng tenane ngematake manuk. Nah kae kurungane sepira kae. Wis. Nek nyucuk kae pangane sing berat kae. Ayo. Apa sih kurungannya kudu sing gede temenanan nyala sing gede ya mesti ini anggung ngelubok ta ayo ya mongko kena semono gede ini ngelubok apa ra bisa jebol ake kurungan tapi rasa dikate kurungan kok dicentang neng tempat tidur. Kau samong-samong ngelubuk rak sak tempate. Hatre malah ngerusak-ngerusak ke. Iki ngene ya Dino. Piswane Gagak Seta. Iki diutus marang Penemban Begawan Sakri kang isine supaya mboyong jeneng sira. Onong ing pertapan ngiwi sarangan. Songko kepareng. Pengendikane sang topo sira bakal didapaki. Marang putra ngiwi sarangan sang Rinojo. Pandhita Mudha ya calon pinanganten kakung Begawan Palasara. Yen jeneng sira manut ateges ora bakal gawe wirang. Nang yen jeneng sira iki mengko ora manut ateges jeneng sira bakal nap
kepuk marang mukane wong tuwa sing ora ketara. Mesthi ora sah dadak ingsun paring uninga. Wis ngerti dhewe yen sang topo iku bapa guruku. Inggih. Yen janipun kula tesih remen momong jiwa raga kula piyambak. Ewadine yen Rama mekaten kersanipun karana kula ajrih dumateng Kanjeng Rama. Iye mboten sanes kula kantun nderek. Manut. Iye nderek. Ndarak mengkono. Awit yen ora enggal tak sowanake orang pertapan bisa kelakon malah dadi pepeteng ana negara iki. Jalaran akeh para penglamar, para penglamar kang padha tok tampik mesti wae duwe rasa panas. Ayo karang piyayi muda dasar ayu dadi kekembanganing negara. Sing lamar ya para piyayi-piyayi, ratu-ratu manca negara. Nah ya wis kabeh iki padha dene ngalami yang biyen aku sik enom ya ngono kuwi. Denger guduk. Sing padha gayuh karo aku ya sono sing ketu iki malah dadi carik. Dadi duka. Ning aku ya tetep mau kok aku. Ha iya. Ora durung no, bisa ketu. Saya kae lho sing ngoyak karo sing dagang bako kae. Biyen lagi nginceng aku kaya ngapa aku anggar perlu aku ngambil anam. Metu jedul ngono iki dhek terus nglirik wae karo aku biyen. Dak aku iki remaja. Akeh saiki aku anggar mlaku dhewe anggur dalane remajae. Apa ora wis? Anggar muni karo anakku yo takoni rayine umur pinten nggih mongko genang anakku apa ora. Ateges aku ki sing rada modok. Loh ora. Nengonglong karang ngemake manuk kaya. Dadane nggo ki mbok aturan ora kok gulune disampirke pundakku. Wong aku mbiyen yae. Sing do ngoyak-oyak aku ki persasat kaya ngoyak tambange watu itu. Silemeng braito gabe wong ngoyak kok kambange watu item. Karang yo urung jodone kok yo ya Bu Aya. Gagak Seto nuwun wonten paring adhamu. Kanjeng putraku wujute wanita mongko yo aja srek atimu jeneng sira wujute iwen. Kepiye carane nggonku bakal nderekake? Upama tok dherekake lumaksana sangka kraton iki tekan ing pertapan tak kira bakal kerunden laku wektune saya suwe. Jaran mesti munggah mudhun gunung nelasak alas nacap bengawan. Upama tok nitih ana gigirmu tok gawa ngamban jimantara ing batin ora wentala jaran sipate wanita kok nunggang garuda. Nggih mboten wangun wong. Putri menika ora wajibe kok nunggang. Jaran ya ora kena apa meneh kok manuk kok ditunggangi ini ra ya. Ning ana. Ya gek kowe kuwi sing ngalami ya. Weh kalang mergos kok gedene si Garuda manuk. Ayo. Lajeng kepareng dalem Kanjeng Sinuwun. Prayoga putraku tak lebokne ana cupu manik Astagina, aja nganti kagepok marang gagak Seta prayoga banjur iki mengko cupu muten wae. Ora pati-pati tok wetokake sangka tutukmu yen durung suwang ngersani sang topo yen mekaten kula kantun nderek kersanipun Kanjeng Sinuwun. Dina kula Rama Manjingo onong gendogo kene supaya aja nganti seliramu kagepok dening gagak Seta mengku banjur supaya dimut aja nganti ketara. Pun ngestokaken dawuh kejawi saking menika nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya sing ati-ati. Mban kula aku njaluk pamit kepeksa pisah karo kowe sak kancamu. Aku bakal suwita nang ngiwi sarangan ben oyi. Oh, dirakan sugeng.
Lajeng mboten kondur Den Ayu. Ora Bu Jamban. Kula pesen nggih nek niku gadah anak manuk niku mang bibitke. Kula kok kepengin duwe manuk sing gedhe kaya ngono kuwi. Lajeng kula yasani wurungan joglo. Iya. Ya muga-muga bisa kalaksanan lan kalis ing bebaya. Sungkeming pasuwanan katon. Andhek wing ngarsa padha. Wis to gagang seto. Prayoga iki muten tinggal aturana kersane sangat diperbat nyuwun pangestunipun Kanjeng Dewaji sing ati-ati. Kanca-kanca amu sinarita sedaya para raja sewu negara ing ngawis tumapak ing ayuda mangsa marang Raden Durgandana Patih Candrapati Emban Nirbita Twin Purwadewara prasasat umyang gumuruh swarane mapan rikala semana Raden Durgandana wis nampa wejangan sangka ingkang rama peparingi sang tapa begawan sakti kenging kinarya meper marang kamurkane jajalanan lundung marang satru sekti saka manca praja yaiku kang aran Aji Sepyangin wis ora sinangling sigra tinata para wadyabala kadhawan mundur Raden Durgandana kang tumapak ing ayuda mantang Yayah Gandewa ngadeg pintu ganjur matek Aji Sepyangin orang nganti watoro sriwat yuk bulut win pro ratu sewenegoro katempuh laku ning angin kang bantri ketinggal anggegilani pindut den saponi kuntal dawah tepi Ya bolo katon numyange gumuruh swaraniro Oh
Sarwati kan? Wonten paring adawu. Tak sawang para ratu manca negara iki mau resik ora ana kang keri prajurite salah sawiji. Kejaba kang wis lara ora bisa tinulungan satemah bisa tumeka ing pati. Senajan to kuwi wong liyan drayat. Yang perlu dawuhna marang kabeh para wadya bala supaya dirukti kang becik-becik awet ora ana alane. Sopo kang gelem tresno marang sapodo-podo akhirnya bakal ditresnani marang sapodo-podo. Ui jasa nyatane Purwadya Bala iku mung mergo saka wedine marang ratu gustine satemah nganti direwangi toh pati ngadepake Wadya Bala ing Wirata. Mangke badhe kula dawaken dhateng Purwadya Bala. Iya aku tak sowan Kanjeng Rama ngaturi prisa yen mungsuh wis mundur glagan kro playu mangkaten Raden. Janing sunggir Durgandono pun wonten paring dawuh. Paran sawise jeneng sira manjing peperangan ngadepake para wadya bala, wadya balaning para raja sing negara. Kuning ngetipun ing putra pangestu dalem Kanjeng Diwaji sekinaringan tumpang jayanipun bebaya sampun mundur kelarasan. Mboten wonten ing wantun manjing payudan langung-langkung sumedya ngancam dumateng Kanjeng Rama. Aduh nggir syukur bejo sing patut menawa ta jeneng sira minangka dadi senopati ning Purwadya Bala. Kula badhe pinanggih kalian kakang Mbok Durgandini. Jeneng sira oneng marang Mbayu Durgandini. Mengaten Rama sumurupa yen wektu iki Mbayu Durgandini wis kaboyong onong pertapan Giri Sarangan. Lho sinten iki sawang ngerso dalem sekabate penemban wujude kukila loro Gagak Seta lan Wulungan Duka ngadepake para wadya bala, wadya balaning para raja sing negara. Kuning ngetipun ing putra pangestu dalem Kanjeng Diwaji sekinaringan tumpang jayanipun bebaya sampun mundur kelarasan. Mboten wonten ing wantun manjing payudan langung-langkung sumedya ngancam dumateng Kanjeng Rama. Aduh nggir syukur bejo sing patut menawa ta jeneng sira minangka dadi senopati ning Purwadya Bala. Kula badhe pinanggih kalian kakang Mbok Durgandini. Jeneng sira oneng marang Mbayu Durgandini. Mengaten Rama sumurupa yen wektu iki Mbayu Durgandini wis kaboyong onong pertapan Giri Sarangan. Lho sinten iki sawang ngerso dalem sekabate penemban wujude kukila loro Gagak Seta lan Wulungan Duka. Mula jeneng sira aja nganti darbi rasa mesgul ing panikir awit sanyatane Mbak Ayumu bakal didhawuhake marang pandhita muda ya sudara werdamu Begawan Palasara. Rama senadyan to mekaten raos sing manah kula mboten mentala jer ingkang dipun utus lan kersanipun Kanjeng Rama menika wujudipun iwen iki kalebet satuwana. Iya bener nanging kuwi sekabating pendhita badhe sekabat temtonipun menggaeng raos benten kalian adeging manungsa. Kula kepaksa mboten mentala kepareng badhe kula tungka dumugi wonten ing Giri Sarangan lan badhe kula padosi ingkang ngantos pinanggih kakang Mbok Durgandini. Oh iya to nggih. Yen pancen mengkono ingsun dilani mung pomo dipomo aja ngegungake kaprayuranmu
lan aja nganti ndarbeni rasa ingin serik gedhe-gedhe nganti nantang marang calon kadang wibe. Dri mboten Rama. Nyuwun pangestu sing ati-ati. Kaping pamyat Kakang gagak sito nggonku tunggu nang kene wis rada sawetara suwi oleh gawe apa ora anggonmu nyuwun Dewi Durgandini nang ngersane Kanjeng Sinuwun Kakang kok suwe temen mau kowe diparingi apa? Apa dadak diparingi dedaran? Apa sebabe kok aku ora tok kirim? Nek pancen kowe dasare ngetokake aku wis dulurmu aku dune tok gawake ora ketan tok buntelke plastik. Kena tanggo cucuk-cucuk. Lho kok tak takoni kok meneng wae? Kang gagak sito oleh gawe apa ranggonmu nyuwun Dewi Durgandini iki apa pancen gedhek apa pancen nyepelekake apa demeh kowe entah sowan ana kersane ratu karo aku banjur ngemengake kok tak takon meneng ngemeng tilang tilong tilang tilong eh oleh gawe apa ranggonmu sowan oleh gawe apa ora wae lajel tladung wong iki Sirna denya memanis Wadananiro kocemran nyompratan nimring sariran nipun melesten nyolo diroka wang wang ngegono bangsu mirang
nek krasa lara tak teladung aku kowe mau diutus marang sesembahmu sawang kraton Wirada nyuwun Dewi Durga ditulungake apa ora keparat iki kowe tak teladungi mripatmu kembeng-kembeng nangis ning kowe gedhek karo aku ora iso gene apa dilara bisu piye apa tanggungmu roti kok dadi ora iso mangsulan. Wes rasa dadak jigo perkewo. Aku ora kepengin njaluk. Aku ora kepengin bakal ngudi marang kewajibanmu. Waton nggone dutus marang salah diperban wis ana keterangan. Kakang gagah sito oleh gawe pora kowe kuwi kok mah meneng wae. Kacarita tan kala semana saya dhuwur nggene ngamban Jumantara. Gagak sito kaprawasa marang Kang Rayi Wulungan Doko. Yang nayo Baskoro titi mongso kami nongko kanggu ganeping lelampan dan perwoso marang ingeng rayu soyo dangu soyo kraos sakit mboten kiat angampah wasono gagak seto kateladung ingkang pungkasan jungkel kantiang gembor sambat aduh mati aku menganing tutuk cupu manik kontal songko tutuk iro gagak seto dawah wonten bengawan suwilu gonggo den mongso minolodan jungkeling gagak seto dawah wonten ing wedelan kalebu ilo-ilo dirosori kalau semono gagak iku sejatine putih mulus salah gedaden dadi ireng mulus sambat-sambat kalau sebenarnya kapi pengangin musik. Aduh mati aku. Roko kang kumilang kilang esok mamu kontrang kantringan oh. Rupayanan suarko kang kanten ana laku kang utama ngeling ana cating sukma dedhingan kaya kangging kulawan jane awakku dene kaya mengkene lakon kang kudu tak alami mula-mula ya siadi kang kurang kang dadi pangertenmu kurang setiti mungguh kang dadi rasamu la ono apa kang kok dadi kowe saiki yo gelem guneman ngruket karo aku kowe ngruket karo aku wis salah kedaden awakmu dadi ireng meles-meles kaya ngono. Aku rikala semono rak wis uling karo Siadi tak kon keri aku bakal sowan. Mengko yang aku tok takoni, aku ra wangsulan.
terang yen aku oleh gawe. Nanging aku tok takoni wangsulan aku ora oleh gawe. Apa sebabe kok dadi aku tok takoni ora wangsulan aku malah tok jempalani. Nggonku wangsulan kepiye awit tutukku ngemut cupu manik astagina kang isi bendara mudur gandini. Amarga aku krasa lara tak nggo bengok usana cupuku tak embuh ana ngendi tibane. Ora wurung awake dhewe malah cilaka di. Mergo saka kurang setiti lan kurang ngrasakake welingipun kakang. Aku lali kok, Kang. Aja dadi atimu aku lali temenan. Yen aku kelingan mongso yo kelakon aku miloro marang kakang Gagak Seto. Aku wis kebadut kaya mengkini. Aku rawani sowan onong pertapan. Saiki tak pasrake Siadi Getenan. Bejo Cilaka Cabar tiwas sangganen kowe matur ana ngersane Gustimu sesembahmu Sang Topo Begawan Sang. Oh yo. Yen panjen kakang Gagak Seto ora gelem sowan aku tak sowan. Bejo Cilaka Cabar tiwas ben karben aku dipaten tak larapake. Aduh. Ora liwat sing ati-ati yo diar nemu lakon apa awak dhewe. Sono maneka warna renggenge kencana rana brobandira layu kumit sing maruta mangyanku mlebet ing bandera susuk brasta kayu kapal ron mawur katyo paangin kukilo ambyar sumabar oh
kontran ing tengah wono diwoso. Gagak seto wulungan duko kang persasat grantes sambat diradih menawa to nampi diduka marang sang wiku begawan sakti. Nelusup wonten ing madyaning wana minggahing wukir tumurun ing jurang curi katon gini tawang-tawang tangis. Upama ta kapirenga sambat-sambat ya sendaring katiping angin tetelo yen kono bakal mengku diduka. Nampi kalepatan ing langung ageng marang sang Dewi Jawara. Tatkala semono kang nuju saksono wis kesulak ing dalu mriso srating wang pratangga pati wis kambang-kambang konjeming bantala soroting sasangka katon wis suminar ing akasa surem-surem padanging jagat awit ing kono sinamun marang lakuning mendung kang lumaku gejaba mung gebyar lidah kelawan tatit tang minangka pitulungan oboring saksono. Oh. Sini gek ingkang nuju wonten madyani wono kocapo kang pinjulenggah wonten ing pertapan. Sang topo begawan sakri denadep marang kang abdi. Sekabat Eko Pramodo. Sumrambahing para cantrik-cantrik mangu jagat. Yen rumangsah semedi wonten ing sanggar pelanggatan rinten pantul dalu tansah menuwun marang keparing jawata tanpa kanthi semedi nulingan sinun. Oh,
warnani ro ing pertapan Giri Sarangan. Ya pertapan ing Sapuarga. Ingkang wis kondang yen to pertapan iku satemara satemati jalma mara keplayu. Kukilo mabur ngumpuli pertapan bisa jengkel kapisaran lakuning mego pindo piniak barat katon nangemper kayu kang adus sami manglung celak sami tumiung nyoto yang kena pangaruh bawaning pertapan kuno senadyan to papane onong pucai ngargo.